Solo. Golek menir. Iya. Pak, iki lho kelimik. Iki ngene. Pokoke nek musiknya urung goyang, Mbak Ami butuhe ngono terus posisi. Ngono terus pokoke. Itu untuk kelanjutannya penyanyi sing iso kok tak kei 50 tak jalukke Pak Yanto. Nyapa iki? Heeh. Janjane dek kowe ning endi? Ini jajal sapa sing iso? Sapa iso? Ora, sapa sing iso? Ah. Janjane dek kowe ning ati gelagamu saja jubriyani atiku sujono kowe kencan karo liya yo kita bayu Rp1 Ojo. DP ini DP. Oh DP. Iya walah begale wis do siap-siap. Urung. Sabar. Urung tadi manja. Begale. Sabar. Sabar. Ayo rono. Gonceng rame. Sing tak tunggu. Sabar. Kowe ngajak. Ning Sabar. Oh, ala begal ora tertib. Kini aku nunggu kowe. Bengawan Solo. Begal kene ya ora tertib doe. Oh ya urung. Iki piye to sayangku? Lah aku di idak-idak. Ah. Janjane kowe